Iya nih karpe panggung ini ditoto di persani Kiai Sakmene Mbah Niki tujuannya itu apa? Bayangan mosok ini tahlilan. Maksudnya kita letuk, gue ngerti, nyangkrek gue. Aku gergetan gue. Gampang lesu, udah bongkol. Gak kuat aku. Lah terus piye karo bela kowe kok ora nyambung blas kok antare wong telu ora gegeran wae. Ngengkel sampe ngeng. Bener Pak. Lho apa rumah sama aku mesti karo. Aku tak balang gas, tak balang gas. Makasih. Kalung niko suwan wonten Pulau Rejo. Pulau Rejo aku Pak saya estu. Ya ya ya. Mic-nya. Pun, sip. Yo, nggih. Pulau Rejo. Oke. Pule Rejo tuk. Nggih, Pak. Iki leh mirsani nyenengke kaya ngeten iki. Nggih. Nyuwun pangapunten, Mas, penataane panggung karena penyediaan panitia nggih. Nyuwun pangapunten. Awake dhewe niku kaya main teng jero stadion. Pule Rejo iki lek ngerti lek nek wayangan. Heeh. Dalan didhuure sing kono. Tuh. Ora didhuure. Kuwi nyelurup pengen kok kene ndek kene ya Le, tak bagus. Pancen digawe ngene leh mirsani ben kepenak njujuk. Iku nek panggung ini kono nganti-nganti iso deglak ini tenan. Dangak, deglak. Mangsane kok iso. Hebat. Alhamdulillah Mas Redi. Nggih, pripun. Pak Lurah nyeneki warga masyarakatipun dalu menika wayangan kasembadan wonten Pulau Rejo. Saestu. Bingah manah kula Mas nalika semanten kula telepon panjenengan. Nggih. Nggih to diutus Pak Mbah Lurah. Nggih, Pak. Cahyo gitu. Bajan istimewa. Istimewa apa? Jam pinter rawat den. Kalau wau jam songo kalau pun riki ngewangi mbok marem masak. Bajan dah. Sakit tarsen. Naik kritik jam songo tuh. Di kau sayangku jam berapa datang? 10 Kacak saja. Saja. Mergo Ponorogo dan Blitar. Blitar. Neng sih kesalahan riki kok Mas. Lainnya sebabnya? Pulau wajan ini mampir Blitar. Hah? Lah mampir Blitar niki semayanan karepe ngejak bareng wong kula ora ngerti ngriki to. Terus lah kula mampir Blitar lah niki kula parani mboten enten. Lah terus kula tekan omahe kluthuk niku bojone mengko lawange renek lah kula yo bali to Pak. Lah jeneng kula sapa, Dik? Lah saya ngomong piye to? Lho lah iya to sampean lak semayanan karo aku. Lah iya. Lek ngomong genah. Letik mampira ning Mas Blitar sik kok bareng kowe ora ngerti nggone. Nggih, Mas, kula lak ngoten. Basa no. Basa kula nusul teng Blitar lah kok niki mboten enten. Sing enten niku bojone mengo lawange renek. Sik. Ngoten lho. Sik. Omongan lu atos ya omonganmu iki. Nggih, kowe kok kemecret model. Sing bener ki lawange mengo. Bojoku ra enek. Lho, sing ning kono ki aku kok rudu kowe kok iso. Bojoku ki kono ki aku sampean. Bojoku piye? Bojomu mengo lawangmu ra enek. Bojoku mengo. Lek roh bojoku mengo ora mbok leboni. Napa tak benerne ya le cah bagus. Oh, Pak. Lawange sing mengo. Terus bojone ora. Renek, sampean ra ngerti sing ngerti niku kula. Wong sampean ki mayang lho kok ngengkel. Umume omongan ki bojone kluthuk ora neng omah lawange mengo. Sing ora enek mergone apa? Napa? Digawa iki. Lah. Anane aku nggawa mergo bojoku ngengakne dhewe. Lah timbang mubadir aku sing leboni. Ya, nek sing ngongkon klitik. Ya pancen bojoku tak sedakohne ya. Kok iso sing sedakohke? Kowe iki ya ora umum kok. Kakak wis seneng wis. Ngono ki ya kaget ki ngriki Mas. Nggih. HP kula niku alin iki lak meh padha. Lah ngoten niku terus enek tulisane bojoku ngoten to. Kaget. Kula angkat Pak. Halo sapa ki? Mbakmu iki. Loh. Kok dudu bojoku aku ngono to. Langsung mau parene kakangmu. Kok parene kowe aja madan-madani nggenku aku ngono. Lah kowe sembrono. Dong kuwi tulisane HP iki merek e ngono ki lek ditulisi bojoku to. Kuwi sing tulisane bojoku ning HP. Lek kritik iki bojoku lek kowe iki ya sayangku to mamahe arek-arek. Lah ngono lho. Biasa ora kleru. Ngapa mbok tulisi bojoku? Kamu kok bojoku ning HP-ku lho kok iso ning HP-mu barang nyapa? Pokoke tak gantok gendeng. Lah nek bojoku mrene tak tulisi bojoku ning HP-ku. Ora iso wonggonku tulisane bojoku tak angkat tok bojomu. Ayo. Ya sesuk tak ganti to. Sapa? Gendakanku. Ngono ku. Kowe iki emas lho, kudune lak yo iso tak sendeni. Sendeni malah geblak di kowe. Ditanggap malah padu. Ora padu piye wong kowe karo aku yo pancen megelne yo. Sing megele kowe. Duit-duit tanggapan kula tabung. Terus kula tukokke sapi. Ngenak-ngenak nih kula tuku sapi wedok niki tuku sapi lanang lah kok dadi siji mana lah kok anaknya digawa niki ya ora bener to tuh kono kuwi
diparo, umumnya diparo harus dari sapi piro kok didom lah didom. Kalau nyambut gaya reso konsentrasi mas. Reso? Reso kalau. Kula sapi ya? Lah nyatanya wong sapi ini mana mbak gue, kudunya didom. Bisa mana? Saya ngecis apa selera sapiku? Sapi lana. Sisi, potong ini. Ini harus jotosan kan. Ayo. Ya bener loh dik. Sapi mu itu mbak jarnya mau bisa meteng. Upama sapi mu kira dicis lanangannya sapi ini kuih, ya gak bisa meteng. Loh ini nek pomo rene sing dicis tanpa enek wedaknya sapi ku apa bisa? Lah ya bu ya bener loh dik. Lah ya rene, wedaknya ngecisnya gini neng di. Iki no. Lah. Lah terus sing adil sapa kuwi kok? Heh? Loh, ya ora iki kudune ya sing adil lho. Ana sing diadili. Aku tak sing adili. Piye? Sapi gore. Loh, sapi apa? Maksudku sapi kuwi malah sapi sing gregit. Lah iya aku tuku sapi wedok. Aku sapi lanang. Lah kamangka wis manak siji. Lah kok digowo nutup balik nang kowe? Kok tak tableng iki. Loh, ora iso wong kuwi sapine lho. Lanangane sapa lak? Sapi wedokane sapa? Wedokmu. Lah iya, kudune didom sapi siji. Duk, ora kena ngono kuwi lho, duk. Piye, Pak? Bener iki tak adil ya. Sapi mung ki gorene tak parone. Sapi ndi? Sapi sing dumadi saka wedokan dicis lananganmu lah. Lho, kuwi sing rencana apa, Pak? Ya ampun iki. Sing ngomong. Rencanane iki disekno. Lah kan nek tak engkel-engkel rencanane keri. Iki rencana aku nek dhewe tak tukoni sapi wedok ngono lho. Sapa nyapa kesusune. Wah. Iki dalang ya budrekan to Didi. Ya ora umum. Omong iya genahe. Wajan dirungokne tenan padu kok ngono. Aku njajal jenengan ki lho. Gampang emosi apa ora ngono. Lah ngene gampang emosi no, tak apa-apa. Alhamdulillah, Pak. Nyapa? Bule Rejo wayangan dalu niki. Lho, kasembadan to. Kasembadan. Dongamu, dongamu kanggo warga Bule Rejo. Semoga-moga Bule Rejo mereka kabeh warga masyarakat doke bilane cedake rezeki. Amin. Amin. Sementing kesehatane kudu dijogo. Tenan to. Tenan wis pokoke moga-moga wae kesehatan warga masyarakat Bule Rejo iki pinaringan seger kewarasan salaminya. Amin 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 amin. Pancen iki ora iso kerja maksimal bojone lak nembe mawon lara Pak. Gerah to ngian. Bojone kula niki lara. Nemen apa ora? Ya ora nemen tapi ya wis lara lah. Wis aja nemen kok didate pisan. Panu Pak Stadion 4. Panu Stadion 4 tak tuwa kok tenan to. Gowo dikedhi. Kowe iki wong panu mbok omongke nek lara ngono kuwi dadi priksake aja sampe kelanjut-lanjut. Sesek bojoku sesek. Lho ndang digone dokter no. Wes. Wes. Loro sesek digone dokter bahaya. Sampun Pak, sampun. Lah terus? Ya wis ketemu. Karo doktere? Ketemu doktere nggih. Jare doktere loro apa? Doktere sehat. Sing loro bojoku. Wis ketemu tak pesane. Piye to iki dijak omong-omongan kok iso. Iki dereke Pak Mbelung lho. Iya iya. Bojomu lak loro to? Loro loro. Wis mbok priksake. Wis. Ning dokter. Dokter. Lah ketemu apa ora? Ketemu. Jare doktere loro apa? Doktere sehat. Sing lara bojoku. Anu Mas panjenengan mongkon ta. Aku kok bingung, malah gobloke pindah rene kok. Sesek. Aku takon, bojomu lara to? Lara, Pak. Lara apa? Sesek, Pak. Wis mok go nang dokter. Sampun, Pak. Dokter ngendikane omongane piye? Oke, Pak. Lah, doktere dridi lho mangan dridi lho, Mak. Lah, terus doktere omong apa? Ya omong oke. Bojoku jak jagongan kok. Maksudnya ki lho dokter iki lho jarine lara apa? Lara apa? Sehat kok ngengkel lho iki. Dokter iki sehat sing lara bojoku kok tak. Bojomu ki gering, moko ning dokter kowe wong muda butek tugel ndasmu lho kowe. Lho, lha nek mbok tugel dokter iki lho omong apa? Oke. Diomongi oke kok ngengkel sampean. Aku ini ngene lho, ngene lho. Maksudnya ketemu dokter. Ketemu. Terus bar karo dokter lah bojomu dijak omong-omongan piye ngono lho. Dijak omong-omongan akeh, laramu apa ngono. Nah, terus. Ya wis, duwe resep. Nah, aku lho maksudku ngono. Lara udun bojoku. Lho. Astagfirullahaladzim. Dipe udunan, Pak. Udun ngono kuwi paling ora bakarno bawang mbok tempeke nggo udune wae mbok oles-olesi mari. Lek ora ngono, kuwi nyandako gelas kosong, nggowo kuwe koran, koran ki tempelno ning kulite bojomu sing udunan kuwi bongen. Wis tak buang. Malah tulisane nempel ning bokoke bojoku. Piye? Tulisane ning kene. Tulisane koran pindah ning bokoke bojoku. Klet, klet. Akhire wis diomongi dokter. Terus akhire? Dhewe salep. Nyo, Pak Jo, gue mulih, gue lagi sekomah oleh solasi yang udune, bar gue lagi sebuah oleh solasi, motornya pelontotan, gih aku ya. Selesai Pak, komah alhamdulillah, tak bojoku tak akan mengkurap, udune tak oleh. Gue manut dah, gue manut, manut tersep. Bojoku tak akan mengkurap, tak oleh solasi udune, bar gue tak pelontot matan, alhamdulillah. Kempes. PC yang, PC yang.
iki kok ngendi iki kok ngendi to sing diplotot iki? Kowe ora ngrungokne dawuh dokter. Loh, la iya kowe la budale. La iya. Petuk doktere. Petuk doktere kon ngomongi gawani soal salep. Dibawain salep. Engko dioles-oles ning udune, engko lek wis engko plototen ben matane metu. Ha iya bener. Wis tak plotot matane metu sing kawir-kawir. Kawir-kawir. Astagfirullahaladzim. Tuk, sing dimaksud kuwi matane udun ya, Mas. Mata udun sing karepe dokter iki. Udune di mata. Loh, piye ta iki? Udune di mata. Udun ki ana matane. Enek matane mlendi kuning ki jenenge mata udun. Lah ngono ning Pulau Rejo kok gak enek bakul kacamata udun. Bocah ki ning ngene iki lho. Bocah ki nek umpama anu kowe ki sekolahmu ki mbiyen ki ben ki gak ngene iki lho cah iki. Mula ngeten iki lho. Latar belakang sumber daya manusianya rendah niku ngeten iki. Termasuk IQ. IQ. Mula kowe ki sekolah menengah ke atas IQ. Aku menengah ke jeron minggirne aku. Maksudnya perguruan tinggi. Kedurun sampean bledek bosok engko. Anu Mas, wawasannya. Nah, itu wawasan luas. Luas. Kekamban malah bingung engko. Maksudnya ki dadi wong. Lho, apa maune munyuk aku. Anu kepiye to Pak Redi aku ki jane dulur lho iki kok jak omong kok as. Kowe iki nek aku ngomong karo Pak Redi iki kepenak ning nek ngomong karo kowe iki aja angel. Dadi antarané wong telu kuwi nek kisinambungan. Nah, itu lho. Berantai, dadi nyambung. Nah, dirantai. Wong telu dirantai, kowe tahanan ngono. Kowe iki maksud iki nyawang Mas Redi ngono lho. Lho wis ngono lho. Lho. Omong mari iso gatok. Nah, ngono. Gatok, terus cipokan. Duh, matengane jan. Iki suwan Kyai Pule lho Mas Jo. Roh-roh. Kowe ora ngisin-ngisini lho. Lho, isin tok budal kowe. Lho. Sing ditanggap ki isine iki kok. Iya nek karepe panggung ki ditata dipirsani Kyai sakmene ndan iki tujuannya itu apa? Lho wayangan mosok ngene tahlilan. Maksudnya ngene lho, Tuk. Kowe ngerti? Nyangkrek kowe. Aku gregeten kowe. Gampang lesu ndang bongkol. Gak kuat aku. Jalan gampang lesu. Apa iso? Sabar. Ora iso. Lah kowe dicelane adek mung dangar ge sing gowo kowe aku lho. He? Kowe ngisin-ngisini aku. Sing gowo aku sapa? Sing gowo aku sapa? Aku. Aja gembede lho. Sampeyan sing gowo iki panitia lho. Iya Pak, aku yo kleru. Sampeyan nek panitia yo bosok nek omah. Kan lataran aku ding. Ya bener. Kowe tak telepon gowo kakangmu. Bener wis. Ngerti panjenengan dager kok koyo ngene. Ya apa gowo kuwi? Gowo diakhiran liyane lho. He? Dijamong marang nyatu. Liyane payu sing ra payu nek aku tok ya. Ya bener weh, bener. Mani. Salah Pak, salah sampean. Ngengkel aman iki. Lah terus piye karepe lek kowe kok ora nyambung blas kok antare wong telu ora gegeran weh. Ngengkel sampean. Bener Pak. Lho apa rumah sama aku mesti karo. Aku tak balandas, tak balandas. Ini. Tak balandas ya. Ngene-ngene sik. Ngene-ngene Pak, ngene Pak. Ngene Pak, Pak, weh mantuk. Jambung mangan kok ndak nyambung lho. Caramu ngene tak celukne anu weh kowe. Tak celukne dukun blitar e. Gus Samsu kletek e. Lah tenasane. Tuk, aku iki paling ora dagelan, uripmu ki nemplek ning kelir sing ngobahke wayang ki Mas Belung. Dan Mas Belung ki bisa berekspresi dalam pewayangannya itu karena masyarakat dari Pulau Rejo. Aku ndak kuat karo kowe sisuwi. Ndek rene Jono Suto gak ngene iki kowe karo aku karo klitik iso sinkron. Kowe kok ndak iso apa jane salahku opo? Rasah nangis. Rasah nangis wis to. Rasah nangis. Nyapa to nangis? Ya bulan. Rasah Ablah riasmu. Dalange sekarat. Dalange sekarat. Sekarat matamu kowe. Kok iso? Lah, dijawab Pak Redi. Pak Redi. Kok kowe emosian? Pak Lurah menika nimbali panjenengan menika ngentekke ragat golek nikmat. Ora sithik. Terus golek syafaat. Lah nek terus njenengan kali dagelan ngeten iki kula lak nggih melu nanggung resiko to. Kok kuat ngadepi bocah pekok cengok kaya ngono kuwi. Lah ngono kok mau gowo nggih yo. Lho, sing salah dudu iki yo sampean ngerti dagelan pekok mbok jak. Sing salah iki sampean nek aku tok lah yo iso to. Lah aku kan manut dikau. Lah iya. Berarti sing salah yo kowe barang. Kowe salah tuku ora tak jak nggih seragam. Lho, kowe kocelok e jane. Wong aku mek dikabari Mas Titik aku mayang ning Pulau Rejo. Nggih, Gus, kok tak ngusul. Aku telepon kuwi lho. Aku kan ngongkon kowe. Nah, Dik, aku tanggal 11. Nah, nggih. Lek awakmu longgar ning ngono Pulau Rejo. Kancanono aku. Kancanono aku. Lah kula budal gak. Lah kowe nyapa kok gowo iki? Kowe nyapa kok nggih seragam wong aku iki mek ngomongi ngabari aku wayangan ning Pulau Rejo. Karo aku. Nah, kok kowe nusul malah nggo seragam mbok padake iki ngopo? Tak kira tanggapan e. Lho. Wah, tuh, piye iki cah iki? Tibake gak iki? Ora, ora malah Mas Edi tok. Layakno gak disuguhi blas iki, Mas.
Mas Giring. Hei Pak. Dadah Rondo. Pulirejo bagaimana situasi Pule malam Rejo hari ini? Pulirejo ini sesuai dengan asmanipun desa Pulirejo. Pule. Pulirejo sesuai dengan apa ini lho? Bakul telo. Apa dulu banner matane. Pulirejo sesuai dengan meniko eceran grosir Pak Pendi Pulirejo. Bakul telo. Tak kira ki bener wayang lho ki. Ting, kowe iki tabang bagane kepleset hidup muda glelenge dhewe no. Ketok goblok. Lah iya to. Eh, iki tulisane apa ki ngisor ki? Pulirejo. Pulirejo. Nah, werdekno tik lek pancen. Gek kowe lek ngantek sini tak tugel dasmu. Wah, kowe rong dino sewengi iki mbok tugel loro aku. Saya sujud pangapunten Pak Redi. Mula kula mboten nyambut gawe niku mboten sak-sake mesti nggawa pasinaon edukasi yang luar biasa. Niku sing bener. Pulirejo. Pulirejo. Menika pucuk pimpinan desa ini yang akan menjadi satu pimpinan yang bermartabat dan menjunjung tinggi harkat budaya Indonesia. Jos gandos Pak Agus Cahyono. Agus Cahyono. Kepala Desa Pulirejo. Piyaine grapyak sak-sok ya sono seora barang. Lah ya ono terus. Ngono. Le, dalem pule. Le. Pule. Heeh. Le itu tegesipun lego. Le itu le. Lego. Lego. Nggih. Lego yen wis kasembadan menapa ingkang dados kajatipun dalu menika suronan. Suronan bersih desa. Lho, omongan niku tangkep ngelem muni sumum. Terus no, terus no. Re. Rengkut gumregute warga masyarakat ada tongkat estafet menyambung kebersamaan masuk, bersatu kita teguh bercerai kita runtuh menanamkan persatuan dan kesatuan menjunjung tinggi desa Pulirejo. Lu ini dasang, tepuk tak. Tangan Pulirejo. Tepuk tangan istimewa le. Tanggap yo ngelem jajal. Jajal tanggap ngrasani. Ben, kok nek nganti kono jatahe ra iso tapuken Mas. Ping telu. Nggih. Jo menika jaga-jaga saben taune. Insya Allah beten kok tahun menika sudah diagendakan tahun depan akan digelar wayang kulit semalam suku. Sing ngomong sapa? Ya apa to bocah iki jane? Ndak sing grup. Sak grup lho kok iso ora tau kenikmatan. Wes jajal. Pulirejo itu puselane ana ing kapranatan sing lenggah Pak Agus Cahyono. Coba. Agus Cahyono. Ngerti. Aja gurmaido. Aja gurmaido aku wis ditanggap kelem. Lho rupane kaya telon druwe kaya Pak Agus. Ayo. Beh, klambimu gegeden kuwi kaya kurungan manuk lho. Sing kene kowe yo. Lha nek pancen ngono kuwi berasa digawe. Enake iki yo. Pak aku ora awon. Kancane gawe putih ngono. Enek ijo. Nang paling ora wasis ngono yo to, Pak. Pak Agus menika ada. Nyapo lho mak kaya ngono kuwi. Lah nyapo. Jane opo-opo pepantes ora apa-apa. AGUS. Lah nek kaya panjenengan kula lah ya padha. Kaya habis barang. Nggih, biasane kan enek. Amel sosok kalungan sosok. Dadi awak aura. Lah ketok. Pondone lak ketok to. Ngono. Tak jagongan, jagongan tok ndak tepenak. Lah terus. Iki lah arake, iki lah arake. Oh, jagongan kene jelas nih yo. Pak Agus. Agus, Pak Agus Cahyono. Cahyono. Pak. Amlika saka tembung alhamdulillah. Alhamdulillah dadi pucuk pimpinan Pulirejo ing taun 2022 iki wulan Agustus iso ngeneke bersih desa nanggap wayangan nyenengke warga masyarakat. Yen sawise nyenengke warga masyarakat, insyaallah pejabat akan dekat dengan masyarakat dan masyarakat akan melekat di hati pejabat. Ngono lho. Sik tak sabar tak mikir. Kulo penak ge ngono. Ge, gagasan dan idenya selalu diperuntukkan untuk kesejahteraan warga masyarakat Pulirejo. Mergo apa kepentingan pribadi itu tidak diutamakan, yang dipentingkan adalah kepentingan. Patuk to, Mas. Patuk. Dalam manggo tanggap inya. Gagasan dan idenya untuk masyarakat. Usaha untuk menjasarkan masyarakat Pulirejo itu yang diutamakan. Pak, Bos. Aku ya ewang ana lho, pinter ngono lho. Di. Jangkrik di.
Ikhlas menika salat. Tegese salat kuwi wong ki sing diarani Bapak Agusku sebagai Bapak Lurah. Kuwi iso hablu minanas, hablu minallah. Ya, urusan karo Gusti Allah ya urusan karo masyarakat. Salat sing disuwun marang Gusti Allah kuwi apa? Muga-muga warga masyarakat pulih rejeki diparingi gemah ripah loh jinawi ora bakal kekurangan sandang pangan tuing papan. Meletak polo mule istimidut jos kowe. Kita pinter kowe. Kita pinter kowe. Iya. Rene. Suro. Sapa? Kowe tak dendoi. Kepiye? Aja mek lingguh tok. Lah terus lek babakan suro iki kowe kudu iso temu tinemu. Loh, lha iki mesti temu to Mas aku nek suro kowe. Oh. Lho. Lah nek tuane sampean sik tuaku to Mas. Babakan kaweruh. Gak kaweruh, Pak. Lah nek kowe sepeling mek ngono aku langsung instan kok. Apa? Oke, lan nang sewu Pak Redi. Iya, semoga. Pe ning kono jajal, pe ning kono. Hop, wis ning kono. Jajal ki roh apa ki? Blakon. Ayo kita cekel tangan di coba. Kiwo. Neng tengen lho bayangno kowe. Ayo, ora enak. Ora enak, ayo. Jangan. Tak cekel tangan di coba. Tengen. Lho, kiwo. Kiwo. Lho, kowe iki aku langsung instan to, Mas. Nek trimo kowe apa? Ngilmu. Ngilmu dek payoh manuk kontol jam persis wes borong tak cekel tangan di ah kini jajah mbok cekel tangan ngendi aku ki weh luweh ngerti kok tanganmu tengen di coba nah berarti ning kiwa ya ora pak domongi aku instan ngoner kalah kaweruh aku rasa dadak omong bukti otentik nyoto kowe to tuwa ki umur mule. Bisangkas. Iya, jajal kowe ayo. Tak cekel tangan di. Coba sik bisangkas jajal. Nek aku ki mek langsung kok Mas. Tanganmu kiwa ndi coba? Tangan kiwa. Nah, berarti tangan tengen Mas. Jelas. Loh. Loh. Lah kok renek ning ndi kuwi? Ah, ngene iki lak ketok licik tenan to, Pak. Lecet. Ketok lecet tenan. Pancen kontol kok. Kontol lecet. Ayo, pinter-pinteran ayo. Oke, siap. Duh iki suro lho iki. Iya ya. Wah, kowe ngetokne keris petir. Hei, oh ajae petir. Keris tok. Kowe arep ngopo wae aku mudeng. Lho, Tan. Iya, wis kowe njajal kowe arep ngopo? Tutup ana apa ndasku to aku lak mesti roh kowe. Ayo njajal. Kowe arep ngejak apa? Iki aku mergo entuk wae. Mergo duwe kuwi. Lho. Nek ra ngabdi suwi ning gone peh ki gone sapa remason tok ya. Iya, sumpah. Ustaz. Nah, ngene lho. Carane ngene lho. Ayo. Wes sah. Weh, sik. Nyapa? Apa? Aku nyapa? Kowe paling ora ngasto kagungane Mas Redi Milung. Apa? Gunungan. Loh, iya apa ora? Mau sikep lho kuwi, Cuk. Kamu kok mbok tutuk iki nek ra murid e pesulap merah ta iso iki? Ora mungkin. Wah. Udah ngene. Yo. Si, alon lho, alon. Iya, saya sipan kene. Wis. Ayo. Wis kowe nggawa ulu pametune masyarakat Pulirejo. Apa kuwi? Sumber kuwi isane metu gumantung saka banyu. Iya apa ora? Kowe rasa dadak kemaki kowe nek musuh aku kowe. Untuk sing nyikem kowe kok ge bocor kuwi. Dibisiki kori kowe. Ora, mangsam. Apa paling diomongin kori? Ayo, wes sing mbok gawa jelas mantan gawe amun biyen kowe copet gawe tasih sinden kowe. Eh, piye jajal? Iya. Bukaan aku dikira sombong. Nek ngene iki asli real ora apus. Nyata ora apus-apus. Ora apus-apus. Sing nutup ya kowe dhewe lho. Lho, lha ngene to, Pak. Jelas. Apa-apa mesti gawe sinau rasa to, Pak. Sinau. Mboten iki nek Jawa. Nek mboten poso pas malam suro, mboten temu. Ora dadi. Ora dadi. Nganggo pati geni. Lho, aja klitik, Le. Ora dadi apa. Lho, lha ngopo nyatane kowe apa wae kecekel kok mau mbok cak semayanan kok. Ning kono. Lah kowe cerethuk. Bocah semayanan lho, kok pertama nggih gunungan. Cangkeme lho, cangkeme tetak omong bareng. Cangkeme iki omong bareng nyapa to, Mas? Kok kedua banyu putih. Aja mang nyapa to. Iki penting bayaran. Kok ketiga tas. Ngomong ning kono mau ngono. Cok,
Jangan. Iki wawa kadung terpukau ya kaya iso. Kadung keki bahasa kini. Mau ngapusi wong. Kamu mau jeruk nang jongong gak sepelan iki. Pertama gunungan. Kedua banyu putih. Terakhir tas aja bleset loh. Asem iki. Malah bukai wadine kancane. Lah kuwi padha karo kuwi termasuk wis. Nek sing penting sukses sak yo wis to. Sukses yo sukses. Tapi kowe iki lek ngapusi wong kuwi sing diarani pembodohan publik. Eh terus? Lek iso ngomong iso, lek ora ngomong ora. Eh terus? Lek bisa rumangsa ning yen rumangsa aja sok bisa rumangsa ning bisa rumangsa. Lho lho. Rumangsa bisa. Rumangsa bisa. Iya iya iya. Aja sok rumangsa bisa ning bisa rumangsa. Aduh. Ngerti enggak? Iya iya iya. Lek iya iya. Lah terus piye? Lek iso lek ora. Lah sampean po iso. Lho. Nyap. Kepiye? Sing mbok lakoni roh. Apa tenan? Iya apa? Jajal. Sah tenan? Ya. Ya oke, siap tak golek. Nun sewu, Pak. Nek kula wae. Wis to. Pancen semayan. Aku pengen ngerti. Nek kula niku pancen omongan jujur mawon. Cara kuwi. Nek kula setel. Kirane awake dhewe jaman karo bapak mriki. Nah, ayo. Wis sah. Sak polahmu tak bedek. Oke, siap. Oke. Oke, nun sewu Pak, ready nggih. Nggih, nggih to. Jajak kasek tene kluthuk lho. Lek kowe semayanan, iki ra semayanan iki. Wis, iki sing tak gawa apa iki? Wis, Rung. Wis. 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 Ayo. Nanti gue. Hei. Waduh meni. Hei. Kue gak mau kerdus yang ngombe gue. Gini lah. Uang kio sok ngapusi menung. Iya iya. Gak mau kencang. Betul betul lah betul. Orang kencang. Nek mau panjang lo sih ngejar. Iya iya. Sese kue kok. Loh. Tue aku masih mulai. Sese sese pisang kas pisang kas. Oh cuma pisang kas. Sombongnya tak bedek. Iya iya iya. Wes oke okay. Cul cul cul. Wes borong. Wes. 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 Kio apa ki? Kowe ngangking kresek. Loh. Saya tahu agar kau yang bedek, wah wah dong guyu gitu. Yo terpukau, terpukau, termasuk gumun. Gumun, perlu kepinteranku. Curiga aku arah awakmu. Tak kono, asli wis sepelan beras. Bukumu mesti podo arah aku. Ngau. Pisang kas jajal. Oh cuma kayak pisang kas, so pengin tak bedek. Bukumu mesti podo arah aku. Iya. Ayo. Kia apa ki jajal? Wes, wes. Kia apa? Kowe nginceng aku. Betong. Ngono dhewe nggo kocok wis. Pemurase. Iki kaya biyen. Masa kecil kita dulu. Tak kira tenan lho kok nggo kocok. Padha lecete lekmu ngrasake. Rumangsane. Mas kok tak ngambil siji. Niki ngenten Mas. Lek cah pitu kulino awor. Terus lah niki ten papat niki asli Madiin Pulirejo. Coba Mas Tik, Mas Truk, coba. Asli Pulirejo. Lah, saka sing kono dhewe. Sing pundi ta? Heeh. Sadike Ira. Siap, siap. Lah sing merah hati iki kan aku wis umur-umuran. Rovita, Romega, Rowinda, saya Rosusi melingiti. Ngawur aja sembrono lho. Iya, Mas. Blitar ki kaya dengan buah-buahan. Lho. Loh, piye to, Pak? Dalek capi itu tak belok bendi ngawur buah apa buah bosok kuwi. Ngawur ae. Sampe ki ra ngerti kok iso. Lek kori buah apa? Eh, iki sing kene sik. Ya. Iki paling ora ya klengkeng, bocahe cilik kulite tipis. Ya jelas ra tawur menenak. Iki paling ora nek ndelok wonge kaya ngene iki paling ora lho ya. Napa niku, Mas? Blimbing. Sigaran ringi, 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 ringi. Kuwi mbok cokot mbok. Seger. Andiye. Ah, kuwi jelas. Apa? Apel Australia. Lul, sing mana? Kuwi dipangan sak kulite enak elamu. Kriuk. Lho, ngono. Berarti ndak sepot. Iki beda meneh. Iki jenenge pisang ulin kaya ki mau. Ya. Cilik ning nyenengke. Nyenil tapi gurih. Heeh. Lah nek iki paling ora pisang ambon. Lho. Pisang raja. Lah, rambutan binjai. Iki ketoke cilik ning rambuté ketel iki. Lho, penyop aja nek. Ha niki jelas iki. Apa kuwi? Semangka tanpa biji. Susi tuku ning gone pasar pule singgo pedha motor ceblok mak piwur. Banyune ndeledek dhewe iki. Sake oke banyu kemotos. Mbak Kor iki cara buah apa, Pak? Tewel. Jeduk tuk tewel ki lek tuwek. Tewel buah lho. Tewel ki lek tuwek dadi nangka. Terus. Betone. Loh, jelas, Pak. Betone kori piye, Tuk? Loh, kok tak WA. Ora kok mbok WA iki. Paling ora nyenengke ngono lho. Papa, eh, papa terserah. Diantar apa sih? Siap, siap, siap. Yo, siap lo, kok ngajar lo. Langsung, Tuk. Iki jane sinden apa jaran jane iki?
Kamu cuwalat kok kono kuwi. Kowe ndak kaget kowe? Kowe ndak kaget kowe? Kabeh iki ya. Iki 4 iki. Ya dua no, 1 2. Nah. Wah. Lah iki Bule Rejo iki. Bule Rejo, Pak. Made in Bule Rejo. Silakan tak paringi Purbawasiso. Wis kono kono lho calon iki. Wah, hebat, Pak. Walah. Saya kasih tahu dong namanya siapa. Saya yakin bahwasanya Sinden Bule Rejo ini yang mempunyai SDM yang tinggi. Lek siden-siden senior ki kalah karo siden-siden junior yang ada di Bule Rejo. Pengalaman ki. Pengalaman. Ketinggian. Sesuai dengan Badan Meteorologi dan Geofisika. Apa kuwi? Cuaca enggak menentu kalau udan kalau ketiga panas. Antisipasi suasana nggih penangkal petir barang sing ngene. Cak kocok. Anten, Mas. Kuwi ki cunduk mentul ben gelungane ra cepet ah kaya bojomu mbok talini kawat bendrat. Sak raine tak awake. Terus tak carusane. Dok jenengmu sapa coba? Dipertemukan nami kula Putri. Waduh sapa? Putri, Mas. Waduh, Putri. Waduh. Artine dik, Bu itu pujaan hati saya selalu saya idam-idamkan. Tri, terimalah cintaku untuk menjadi suamimu. Kencan kowe tok kowe iki sapa? Apa iso rupane kaya tekek ngono ya? Apa godak kowe kaya kata-katamu kowe iso kowe? Jenengmu sapa, Nduk? Sela, Mas. Siapa? Sela. Sela. Artinya? Nama pendek, nama panjangnya Selamat Malam. Selamat Malam. Coba Sela ya. Nembang ya, Dek ya. Sik sekolah apa pun? Kelas ta sik sekolah. Kelas pinter? Kuliah kula. Oh, kuliah. Sampean ya sik kuliah. Nggih, kula TK. TK sak mono ki pempersmu sepira ya? Kowe iki ditakoni Om Kluthuk ya sing tenanan. Iya. Tembang dolanan saged to, Nduk? Pinter tangi apa coba? Nembang wong loro ya. Mas, iki aja gemer-gemer lho. Panjenengan iki tenggane karo Pak Nur Pepunden. Nah, Pak Nur Hadi DPR ngawur sumber. Wong Pak. Kula kok ya pas beliaunya itu benderanya biru. Ya. Kula ya ngagem biru. Weh, kula kok nggih dianu Pak Nur. Mas Jo, ini tidak janjian karena sampean pakai baju biru. Nanti saya transfer ke rekening panjenengan. Ya. Terima kasih Pak Nur. Ya. Kula langsung matur. Tapi kula mau matur adanya rekening listrik, Pak. Kula semua. Lah kowe ora duwe rekening kok iso. Tebang ya, Dok. Tebangmu apa, Put? Nidam Sari. Sampean? Oh. Derek ya. Kompak to. Bawa. Eh, kene. Bawa ya. Iya. Aku sing ngatur. Iya, Pak. Sing bawa di antara dua. Kowe karo iki. Kowe karo iki. Oke, siap. Nek iki dirayu ibarat iki ngono Pulau Dewata. Oke. Kamu sama Sela on Seven. Siap. Mas, kepiye, Nduk? Kita berdua saja ya, Mas ya? Iya, ora berdua piye bengi iki yoga sak mbane kok. Mas, melu to. Eh, tani kae lho. Bojomu kae. Kae lho, iki wong wedok ya blobone ra kok. Kocok. Layak nendang meteng kowe karo aku. Ya. Kok Mas ngono kowe iki sebetah-betahno to bojo kuwi ngono. Bojoku wedok bringosen koyo kucing. Bringos kok, Mas. Ya bawa. Mas, aku mau dibelikan apa nih? Lah petuk semengi yo njaluk pisan. Iya dong. Anu tak kangen kok. Tak pundutke kalung ya. Oh. Kuwi lak ora nggae kalung. Sesuk tak pundutne kalung sing bobote 350 gram. Oh. Ya. Saulan. Terima kasih. Saulan bojoku bungkuk. Lah iya to. Mas, aku njaluk, Mas. Kalungmu pirang gram iki? Iki? Ya. 10 gram. Didol. Lah iki apa, Mas? Sesuk tak kalungnya arit dadi kocok. Bongko. Modelmu. Tuh, kayak ademu tuh mesra. Lah apa ngene salah di apa-apa kok, Tata? Kita jalan-jalan ke luar negeri ya, Mas? Piye? Jalok ning luar negeri. Iya dong. Mas. Kita ke sawah ayo, Mas. Adi ning mulang ngono ngapa to? Lah iya, adi golek orang ngono ya, Mas. Sarapan pagi ya? Iya. Kita sarapan pagi roti bakar sama pizza ya? Pizza terus hamburger sama hotdog. Lah urip ning desa tetak muni pizza-pizzaan ya, Mas. Sama hotdog ya. Awakmu ya. Oh, jangan didengarkan orang itu. Orang miskin. Awak dhewe mau pizza karo hotdog. Apa aku, Mas? Apa duit? Apa ngerti kowe? Apa duit? Duit mundi? Apa duit? Kok mampu? Tak ne. Ya turamu lho tak ne. Wong turan kok iso. Coba dengane, Mas. Ya. Doang ayu. Ting-tingane, Pak. Masuk. Pak, ting-tingane, Pak. Ting-tingane, Pak. Pak. Bayar. Pepucaning ati. Karo dilelo-lelo, Dik. Coba kowe mesem ya, Nduk. Nah,
yen mesem wondene kaya kowe kembang aku sing dadi tawone njur kowe tak entup. Ya. Kok dintup to, Mas? Ya mergo kuwi kembang kuwi senengane madune. Senengane tawon mergo madumu kuwi nyegerke. Ayo. Kowe kok rasane ngentup aku to, Mas? Lah kae dintup iki meneng ae kae. Ki kok ngengkel kudu dintup ta iki. Lah aku lu wis besang-besang ini-ini ki kok rada dintup entup kok. Wah, kok tak entup, ngate entup ku keri. Terus aku nggih entupe sapa? Pak Dalang. Lah entup. Lah padahal entupku ora mesti kok. Kaya ngene wong nandang asmara. Duh, diajeng dalem kan. Besok yen wis tiba Restati manis anggone awake dhewe beblayan sineksenan lintang lan rembulan, apa penjalukmu bakal tak udane ini diajeng. Oh, sing penting aja njalukmu dene lintang lan srengenge ya diajeng. Semenuga terus. Eh, Mas, aku njaluk. Bulan. Parane nyandi. Aku sisih yuk, mbek iki wedi. Telaten ana bocah ku tragresi. Telateni apa? Telateni kok penak-penak. Penak piye? Urung-urung njaluk entuk yo. Aku penak, Mas. Diampun. Diajeng. Diampunmu gedhi kuwi. Diampun. Diajeng. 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 Ayo koyo ngene diampun iki lho. Aku iki lek anu. Eh, Dok, tolong tak karo main di. Mamut itu lho. Aku pelan di. Di? Pelan di Rejo. Oh, pelan di Rejo. Aku sing dimenuhi diampunmu gedhi. Ya kuwi mek kancaku kabeh pelan di Rejo ya ya. Sinten? Kancane apa? Kanca dulurku kabeh nang kono kuwi ya. Eh, bukan mukrim. Loh, aku mek jajal. Ngene lho, Mas. Tak gandeng ngene lho, Pak. Loh, ngene to. Alah, aku katut tali aline, aku katut tali aline. Yen tak delok awakmu. Jambret mimpi. Yen tak delok awakmu duduk jodohku, Nduk. Loh, sebabnya apa? Kulitmu putih, aku ireng. Lah ngopo? Sok ben lek kowe dadi bojoku ndek anak koyo ula weling ketoke. Sama to ya, Mas. Traten ana, malah engko iso duwe putu sekak barang engko. Iso. Mangsane. Ya. Coba suaramu ya, Bu. Tuh. Apa ya, Bu? Awe bawa kesalahan. Dadewa. Jawata. Tik. Lek kudu kok kentok bojomu nempel di sawange iki. Oh, kuwi matane kaya maling kok iso. Kowe wis enek aku ki lho Mas, sapa ku berang lho. Lah yo yo bongkok kowe. Jo aku sisi kok gila ta karo iki aku. Wis telaten ana. Wis telaten ana manut to. Lah sing disa apa enggak kowe? Kowe angel lho golek bojo sing nyah-nyoh ngono ki angel. Ngono. Terus ngene iki lek ndak ajet. Kelas. Sampeyan ki piye? Lamun. Awakmu cilik kok gelungamu gewedi bener. Kaya jamur. Kelas. Ngene lho Mas. Eh, iki ketok ngosek sing wedok. Iki ketok bar mimi jam sorenget. Lho Mas. Iya. Ndak dong, bojoku delok lho, Dok. Coba bojomu kan muni. Bojomu ketoke ngono ki guyang-guyang gejala kentir. Aku kuwi bojone mriyayani meneng terus kok bawane. Besok kapan katekan ya. Jejer lan wong HP ini itu dari kelahiran kamu nih, ayu, wes bener. Gini coba, awet di wilayah tetanggan kutu sorukun. Jangkre. Gini. Ajak nuduk dalam. Bujumu koning kondok pilih gak ini. Dah silakan nanti. Gini satu manusia. Awet di wilayah kutu sorukun. Saya kapten. Gini antar. Nah, gini dik. Nah, eh sudah jalan panggu. Iki bayai. Wah, dene kuwi. Tadang. Wis nyekel aku kritik iki. Kowe ngantek njaluk panggung mulih iki
lawangnya lagi buka. Tadi lan bacoknya tol. Ya gini bayi ya. Oke. Cedak. Anu kakang, kuih ini sandingku kakang. Iya di mas. Kalo lo pengen tau rukun karo tonggolnya. Awe diwiku di rukun kakang. Gini bayi ya. Iya biar diajak, biar diajak. Coba, coba. Iya, iya, iya. Duh, duh. Iya tuh Ki. Kita merinding kan. Kondi. Kondi. Yang cedak tansah. Yang cedak tansah. Besok kapan katakan? Wes mau wes mau cecer lan wong aku. Sing tak maksud suaramu pancen tenan. Istimewa suaramu. Ya Mas, kok mau kuya-kuya to Mas? Pancen. Apa to? Aku boyokku lara lho, Jo aku wis. Kowe apa aku sing enggak wis, ora sak kowe. Oke, siap siap. Iki bojoku do ngosek. Bojomu ki mbok ambeni jamu apa? Sore ngat. Lha apa kuwi? Sore diombe isuk jengat ngene iki aku. Kocok. Isuk jengat sing jengat ki apa? Atiku. Atine kluthuk iso jengat. Lah temu ora mungkin iso jengat. Enggak apa wis. Coba bojomu kan nyuara. Ayo nyuara ndak, bawa ndak terakhir ndak. Umpama nona kudo. Umpama nona kudo. Umpama nona kudo. Umpama nona kudo. Iya. Tanpa perahu layar, perahu layar gudelmu sasat doro ing jaladri. Kita ya terus diperiksa ini tenang tenang lah kita ya jodoh mas nyidam nyidam saria Foto langsung cair gila bawa di foto. Makanya gue nih gue bocil tuwek-tuwek pisan. Tapi orang bisa nih ini. Ono nyedam sari nih baca nogel loh mas. Coba calon lagi. Gelo nih pak. Ano pamudutan gitu diatur kayak gitu. Ya. Gelo gelo gelo. Ya. Ben ora ben bokos si cipta. Kecakap sari pun. Ya. Ben kecakap kape. Capi capi. Moga mas. Mbak Putri, Mbak Selawan Seven. Gelo gitu. Oke. Coba ben bojone kluthuk wis sing nembang sik, coba. Kowe kerian ndo, coba. Nah, digoyang-goyang mbok gedruke belong. Sela Putri, ya kaya ngono. Jirolo. Wis kira energi blas nduk telone Ume ya. Coba tong tong gedruk iki jogetane ra ngono. Coba ayo coba. Jiro. Masuk lagi iki. Coba, coba Mas ya, coba Mas ya. Dak dak. Ayo. Yo. Oh,
modele sing ngendange kok geting karo kluthuk modele. Guting. Lah piye ngendang madhep rono ora megel ne. Aduh ngene lho, Mak. Ces ngono colot mak seng ngono tok e. Elinga lho, elinga lho. Berangkat streker. Wonten pembunutan tembang kangen Mas. Tembang kangen, tembang kangen. Iki. Dah kowe dah, suwira metu ngono kowe. Dah, kowe tanggapan. Dari sapa, Mam? Dah. Heh. Ora masalah iki pamundhut to, Dik. Aku ora tanduk itu, ora demen lho. Dah. Tembang kangen kaya ngopo? Ya dah. Jalung.
sing garing Semarang iki. Nuwun sangat sama-sama. Wayang niku ora mungkin arya tontonan, wayang niku ge tuntunan. Dadi wong seneng niku lek kliwat dadine mundak senep. Nah, tenan. Aja dintekke seneng-senenge. Nggih. Yen nalika seneng ya elinga ning pas nalika susah. Lah niku sing bener-bener ora ngerti. Pas nalika duwe ya elinga pas nalika ora duwe. Mula menungsa nika langkung saenipun kedah sak wontenipun sak madya wae. Sak madya mawon. Mula Kulirejo menika ing dalu menika ngawontenaken bersih desa gelar wayang menika ngilingke muga-muga warga masyarakat Kulirejo menika sedaya pinaringan berkah barokah pinaringan sehat seger kewarasan doki bila ini cedhake rejeki. Amin. Amin. Menapa kang dipun jangkah Gusti tansah ngijabahi pinanggih kabagyan kamulyan katentreman sedayanipun Kyai Agung wonten ing Kulirejo. Sabos. Kebak rejeki kang barokah. Amin. Kripik gedang kripik telon sing gedang wonten rata. Derek ke nembang luwes sangat mas nggih. Lepat-lepat betul mas kalian untuk selamat nggih. Kuwi tak netepi kewajiban langkung urip mas nggih yo. Nduk kabeh wis paripurna do. Matur nuwun ya. Yes, terima kasih. Palu gon lan ngetes.